Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ya iki saka ngendi, Mak? Kulon Praga. Saka Kulon Praga ya dusune Gembongan. Yes, Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Praga. Wah, Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Praga. Nggih. Pernah ngendi? Pinggir Kali Praga persis nyabrang ka Kulon Praga. Kulon kali wis omahe Tatin. Oh, iya to. Nggih nek saking Kretek nika nggih 6 km. 6 kilo wis ora adoh kanggone wong mlaku wis ora adoh dadi. Napa mboten? Ora 6 kilo iki cedhak. Ya. 6 kilo iki nek tok nggo mlayu awakmu wis ramping kok wisan. Napa nggih? Niki iki mboten lemu nggih. Kok ngono kok ora lemu mbok ditontonke Pyai Wono Kasihan semene. Kok ngono kok ora lemu iki njur sing kuru kaya ngapa tak takon aku. Kuwi iki wis kekebaan gajih kuwi. Pundi ta mboten gajah kok. Mengo madhep rene. Gegermu iki wis mlentrung kabeh ngono kok. Pundi ta? Kuwi gegermu kuwi. Niki mboten mlentrung. Kaya tukul ngarep mburi. Ngarep. Maksudnya? Ayo kaya wis daginge iki tukul ngono lho. Iya. Mulane disuda. Lah kowe iki nek mayang nang ndi-ndi mandek warung tuku panganan, Iya. Niki mau mboten mandek e. Ya kok ora mandek kok mau ya tuku geblek barang. Iya. Oh jenengan mboten turun to, Pak? Ora seneng aku. Lah napa? Ora doyan. Oh enak lho geblek Kulon Praga niku. Geblek Kulon Praga ora doyan. Ya enak tempe kemul. Iya. Oh, khas mriki nggih, tempe kemul nggih. Tempe kemul iki nang kene. Mau teko dek langsung anget-anget tempe kemul. Tempe kok dadak dikemuli. Ha iya. Maksudnya tempe rasa dikemuli wis anget kok rumah saku. Iya. Iya, Mak. Monggo tempene gedhi nggih. Oh, lonjol. Persagi ngono kae terus pinggire ana glepunge ngono kae ana sledrine. Nek lagi panas dicokot jan temonjo tenan. Napa isine napa? Hah? Pocai. Apa? Pocai iki napa? Pocak embuh. Takono sing do ngendikan kae. Sledri. Oh, pocai. Bentuke kae napa? Oh, sukat. Oh, berarti ade mau mung disuguh suket ya. Pocai. Berarti mung dipethike nang lapangan iki mau. Iya, ya ora apa-apa. Jarene nggih lho, Pak. Edan. Ning ra apa-apa tin karang kabeh iki mawa desa mawa acara, negara mawa tata. Kadang kala ciri khas desa iki dhewe-dhewe. Kowe ngerti Gunung Kidul Wonosari kaya ngono kae ora mung suket, walang kuwi dipangan. Iya. Nggih, walang uler kuwi do dipangan. Dadi ya asine awak dhewe iki asine do gragas-gragas. Iya. Kowe gelem apa remukan lemut? Pundi? Iki kebuan iki lho. Bar tak semprot mudar kabeh iki. Niku lemut napa-napa to jane nggih? Lemut nek ning lapangan wong bentuke lemut kok lho. Iya. Nggih nek mriki tempe kemul, nek ngene kula besengek. Nggih nek mriki tempene gedhi-gedhi nek kula ireng. Nggih. Tempe mrika lho. Heeh. Besengeke. Heeh. Ireng-ireng nika nek ngen kula. Nek nggonamu. Nggih. Ayo karang ya wis wong Kulon Praga iki ireng-ireng kok. Besengek lho, Pak. Lah ya besengek aku ya ngomongke besengek. Nggih sing jenengan dahar nika lho. Ning kae kok kaya ana putih-putihe sithik to kae. Nika jenenge kanil. Kanil ki apa? Kanil niku saking santen. Oh, kelapa. Nggih. Dipiur-piurke nang kono kuwi. Mboten dipiur-piurke, le masak niku kangge santen terus kan nek umop terus dados kanil niku. Oh, ayo kok ana putih-putihe. Iya, tempene ireng kok ana putih-putihe. Tak kira nek sabun. Lho. Kowe anggere anarkis tak ajar kowe. Ngomong durung ampleng. Ha niku sing marai gurih nggih niku. Heeh, pancen bener. Ya enak tenan kok ya. Kok sabun, kulino mangan sabun apa piye? Lho, rak kurang ajar to kowe. Lagi iki lho ana sinden ngonekke dalang mangan sabun. Iya. Lah wong tempe kok dikei sabun iki nek Tak kira ki ora nyata to. Ya lumrahe kok ya mosok sabun, meneh mumpluk cangkeme. Ya ora apa-apa. Iya. Mengkari nyentor banyu.
Yo nembang, Tit. Napa? Sakarmu. Sakarepku lho. Aku kang sing iki. Napa, Pak? Aku le wegah omongan karo kowe iki ya kuwi lho. Lah napa? Kene le ngarang omongan ki tenanan kowe iki ayu ning rada budhek. Kula mboten budhek lho, Pak. Oh nyatane aku omong ngene iki kowe ora krungu muni, ngono. Sinden kok syaratane, Lah, nek jenengan jelas nggih kula krungu. Jelas wae omong kowe kuwi sing ora krungu kok. Lah nggih mengke. Abang iki kok ya. Ngandel lah. Ngomong apa, Jal? Aku omong muni iki ana pamundutan ngono kok. Oh, pamundutan napa? Ya langgam, sakarmu ki ana sing nyuwun langgam, ana sing nyuwun ku ana nyuwun Banyuwangen. Terserah kowe arep nembang sing endi. Banyuwangene mengke kan. Mangke sing iki. Ngandel lah. Napa, Mas? Gatekke to? Nggih. Kowe iki mbok sok kupinge dipresakke, Tin. Kok dipresak? Isin aku suwe-suwe ayu-ayu kok hahe. Lah nek jenengan iki sing ngomong sing wong nganggo mic barang kok ya ora jelas. Tatin. Kula, Pak. Kowe mau rene karo sapa? Kalih kanca-kanca. Teko jam pira? Jam 5 Numpak apa? numpak mobil. Oh iki? Ora krungu mulane tenan aku tau jagongan karo kowe. Kowe kelingan ora udan-udan kae poso-poso jagongan wong loro. Anu pas buka puasa kae. Nggih. Mburimu disumeti mercon gede banget. Tuwer aku jingkat kok kowe mercon sakniki ming mak plik ngoten nggih, Pak. Arek ming cilik ya mak plik ya. Gede kowe iki mergo kowe budhek kuwi. Lah kula ora nek gede. Iya kok. Ngeyel ora. Ayo dites iki Tatin, baleni. Baleni Tatin. Kula, Pak. Kowe karo sapa rene? Kalih kanca-kanca. Jam pira? Jam 5. Transite nendi? Ten mburi niku? Wis ngomong urung? Wis apa? Wis mangan urung. Oh, wis mangan. Dereng. Budhek ning no. Kok budhek? Ora wangsulan terus ming ngono ki ra ya. Lah mboten jelas ming wis. Ya ora wae. Jajal jenengan nggih kula tes nek ngono ki. Oh silakan, oke. Ono ya tetep budhek kok. Kuwi. Jajal apa piye? Wis. Pak Sina. Ngapa? Pak mriki jam pinten? Jam 5. Kalih sinten? Karo sopir. Transite ten pundi? Ning omah tingkat. Pun maem. Wis. Lah. Karo kanca-kanca nang kono. Lah. Wah ya kabeh ya skor kemaem pro panitia. Lah. Ayo kaku, peyoga, terus tukang son kabeh do maem kabeh. Kupinge lancang nek kuwi. Kok kupinge lancang? Lah kula wae omongan ra jelas kok iso jawab. Salahe kowe kok omong kok ora jelas. Sing penting aku ora iso jawab. Berartine kowe sing lancang. Ngomong kok ngono ya tak wangsuli terus gak. Nek kula ya ora cetha ya, ngono. Ya ora. Kok kuwi mau kok lancang ngomong terus. Dasare ya kowe kuwi sing lambe lancang kuwi. Iya. Kuping lancang karo lambe lancang. Dadine lancang-lancang. Ayo. Apa niki ya? Langgam apa Banyuwangen? Banyuwangene mengke turene napa sakniki? Siap, terserah kowe marek apa. Sakniki napa mengke Banyuwangene, Pak, Bu? Sakniki. Oh, nggih. Nggih. Kangge bawa mboten? Oh, penonton mriki nggih demenake nggih, Pak. Ning nggih. Iya. Ya ora apa-apa wong iki ya sing bayari ya penonton kabeh kuwi para lenggah kuwi do. Niki dak urunan apa? Ah iya kok rumangsane. Kok dadak takon iki ngapa takon? Lah orang tak kira ming delok tok ngono lho. Oh ya ora kok ya iki warga Wanakasihan iki desa Wanakasihan do urunan nglumpukke dhuwit ngundang awake dhewe iki. Mula ya dituruti sak bisane. Urunan selama 2 tahun. Heeh. Nek mlumpuk akeh nggih. Ya lumayan. Niku wonten mboten? Ora sik. Kowe kok terus tekan mlumpuk akeh iki endinge aku hafal. Napa? Mlumpuk akeh engko tekane ming teko aku. Kok tekan kula ming sementen ngono kuwi. Lah nggih biasane wonten niku. Cok tak tanjihke panitia dalange pira ngono. Oh lho. Oh kowe sinden kok pengen nyo. Ki mau sing nyuwun apa? Banyuwangen mau nyo. Nyo tampanono nyo. Lho aku ndak dikira pelit. Pinten niku? 100. Oh nggih siap. Engko tuku geblek nggo nguruki kowe iso. Iya. Nggih tuku tempe kemul wae enak.
wis ku ndak cangkeme cerewet nek aku pelit. Iya. Lah nggih pelit mboten? Ora kok ya. Ah, dek wingi nika ya pelit kok, Le. Dek wingi nika ngopo? Nek terkenale napa nek mriki? Hah? Gule kobis. Gule kobis ngopo to? Jenengan niku lho wingi pas kula latihan. Latihan apa? Teken jenengan. Nang nggon aku latihan ngopo? Disuguh gule ning ternyata ra ono iwake mung gule kobis tok. Hehe. Wah, ajar lho kowe. Karo dalang kok ngono. Oh, jak among kok. Ngono sisan. Dijak among madhep rono lho wong ngene ngene. Aku kae kowe iki mirang-mirangke kok ya. Lah mirangke ngapa? Nyatane ya ngono kok. Sing muni golek kobis apa? Kula. Kowe iki mergo le njupuk kari dhewe iwake wis entek. Ming kari kobis. Lah ya sing penting kula ya koman. Aku ora wis omong to Tin gek njupuk maem kono engko gek bar maem latihan meneh. Mengke mak gampil mengke kaya wong kemayu kae. Bareng njupuk kari kobis terus tok sebar-sebarke gule kobis jengkulmu mlocot kuwi. Aku nek ming tuku iwak nggo makan iku wewe jek kuwat e wadah. Lah wingi ra ono tenan lho nganti gobyos le goleki iwake nang endi to iki. Aku kok ngongso tetep ora ono kok goleki. Ya, pokoke ra isin goleki nang nggon ngono endi iwake ora isin. Ya mbok menawa kowe etok siji apa loro kan lumayan bat iki dalang kondang kok ora ono iwake iki karepe kepiye to iki. Kowe setan. Paling ono dikeki iwak. Kalau Tin kae wak pitik jebule meng gemak dijembeng. Gemak dijembeng piye? Lah meng pitik cilik ra kaya ngapusi ya, bener Pak, ngapusi kuwi dalange teko ngapusi. Seksine wong akeh iki. Aku nek ra nganggo seksi, penabuh iki nyatane semene iki ora ono sing protes. Sinden yo ora ono sing protes. Pitikne Dora wani. Nyatane ya ora tau ana sing nganu takon karo aku, Pak, nek latihan mbok ngagem iwak sing wingi deloken. Napa? Mari tak tebaske blumbang siji tak tebas. Tak nggo makani kowe kuwi. Napa? Kok muni iso muni golek kobis. Anu to, iwak nila sing gari ndas tok e to. Piye? Ra piye. Lah ya aku mesti komanan ndak. Sesuk awan tak ijak-ijak. Lah ngapa? Aku terus gah. Iya, ayo wong kon njukuk dhisik, ayo dikrokoti wiyaga. Wiyagane ra duga-duga. Wiyaga ki nek njupuk lawuh nek latihan ki iwake nang ngisor. Terus iring, iwak lagi sego dadi ra ketara engko njukuk neh. Dadi sak wiyaga iwake papat. Ayo entek kok. Mula kok aku meng komanan ndas. Ndas yo doyan kok. Lah ya anane. Wis lawe gule kobis. Garindas menengke wae. Iya. Sinden iki anggere iso ngece dalang ngono kuwi wis deloken ora. Napa? Raine gampang keriput. Iya. Masa? Deloken wae kok. Ya ora jenise ya. Kepleh-kepleh. Kepleh kaya kok ngunekke gemak dijembeng barang. Aku dijembeng ora? Gemake lho. Lah wingi sapa yang jembeng? Ayo baku. Mbok ra ae mbok Pak ngono lho. Nggih, Pak. Aku ki sing bayar kowe lho. Pak. Kowe tak jak ndene tak jak. Pak. Wis cerewet. Lah piye to jare kon muni Pak? Ah, Pak mbok basa kok ae kaya ngundang kaya dijak ngrajang apa wae. Iya. Wis kek bawa apa bapane? Nggih, Banyuwangen to. Banyuwangen. Gerajakan? Ulang ngandung-ngandung. Gelang alit napa gerajak? Napa? Ana sing arep muni gelang alit dadi gelang ngandung-ngandung. Nggih. Gerajakan? Ya, gerajakan. Oh, nggih. Dibawani gelang alit. Ya, dadi main komplit. Monggo. Kurang nyeter. Kok nyeder? Lho nek Banyuwangi iki sawarane. Kok nek suwek piye? Dijahit kok ya.
Kayak tukang jahit kok rasa semelan. Ambing suwe. Kulino jahit apa piye bisa jake? Iya, kurang nyecer. Kaya ember borot Ora apa-apa, ciri khas Banyuwangi sinden Yojo ana ciri khase dhewe, sinden Jawa Tengah ana ciri khase dhewe, sinden Bali ana ciri khase dhewe, sinden Sunda ana ciri khase dhewe, sinden Banyuwangi ana ciri khase dhewe. Ora ana sinden Banyuwangi kok kaya black. Ya Mas, ora ana ning keras. Iya. Dadi enten iki mau. Baleni. Yo ge wis. Lambeku dadi nganu Piye? Kaya tambah ombo ngono. Ora apa-apa wis biasa ngono kuwi. Sak umuran kowe wis biasa ngono kuwi. Maksude? Ndasmu kowe. Maksude piye kok sak umuran tambah ombo? Ora terus ayo. Kah aku lho. Aku ya wegah. Aku gelem, Den. Mangga. Gandeng pelambiangan nyeram bayi noswan saiki mendhet kolon gunung wetan segara napa niku dintul-tulke ngono kuwi nek Banyuwangi ki ora ben ngapa ya ben apik kok ben persis kok ben ngopo ngel banget kok nek apik dintulke ngono Hah wetan segara piye mau ngono kuwi gak kaya kirek ya agene krasa agar tak lokke iya ning pancen ngono kowe delok nek penyanyi Banyuwangi nggih sing dereng iso yo isih Jawa ajar lan kidul alas angker nah mulane belajar karo pentas niki kang kalih wiyat pertahankan pelambian wes sesuk tekan kene tenan lho iki lambene apa ya ora kok ya duga-duga lah nek kanten niku tekan mrenges dadak mrenges tenan nih ora iso kuwi tetep iso kuwi swara ora swara cangkem kok Din swara gulu pelam kula dadak anggo niki apa dadak dingene-ngene dadak dijembeng sithik oh ya wis ben lah piye mah aku omonganmu iki ra kulino jembeng iki omong jembang lah nek ning ditarik ora kulino ditarik diambake nah cok ngambake ora lah aku gila wis ngapa ya sing eneng mesti heeh
biangan. Ya, mangga. India tanah India kumel yaring kumel yaring kumel yaring kumel yaring Swan Tara ya mangga Gerajakan Banyuwangi yuk
Sip tenan. Uli dek isih cilik kaya kowe dek isih bayi. Oh, pas cilik ora tahu cilik kok gede terus. Ora tahu cilik? Ora. Tuli gede semono terus ya? Iya. Wow. Nyong lahir langsung semenek. Mbokne ora apa ra sempal boyoke. Gendang kayak gendang. Gendong kayak nek gendong basane kono apa? Gendong ya ngemban. Ngemban Rika sing gedene semono kuwe. Ya. Enteng kok. Enteng kepriwe? Ya ketone mah gede ngan dijunjung ya enteng. Oh iya. Arep jajal njunjung nyong ora? Ora. Nyong ora wani jajan junjung-junjung ndak kasus. Iya. Ngono ya, Mak. Ana perkara malah mumet ndase. Sugeng dalu ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik. Ya, meh padha kene bahasamu ki meh padha. Iya kok. Nyong mau medun tekang mobil, Bek. Ih, kisi gening bahasane kembar ya karo nyong. Ya kembar, tuli ya wis meh ngulon kaya aku. Tapi nang kene jenenge tempe kemul ya udu mendoan ya. Nang nggonku jenenge mendoan. Ya beda-beda tempe kemul. Iya. Tempe kemul nang gane Rika mendoan. Iya, mendoan. Iya. Nek nggonamu kan oke A-ane, oke tiba-tiba A kabeh. Iya. Ya. Ngapak ya burine A. Iya ngapak. Ya neng ora ngapak ora penak kaya kowe kan. Ora penak, pokoke kudu ngapak. Ya wis ngapak ya kena, ngampleng ya ora apa-apa. Ki kon nembang apa? Mbok kayu limbuk, mbok kayu cangik. Cara Sunda. Tuli nyonge pengen bajidor kahot. Oh, bajidor. Tapi nyonge pengen dibawani apa kowe bajing loncat. Ya ora apa-apa. Ya bajing loncat mlebune bajidor kahot. Ya. Bajidor kahor. Kepriwe kok guling ngomong salah-salah baik? Tuli ya cangkeme elek kaya kowe. Dandani disit. Dandani disit cangkem didandani kapan? Ngene tak bener nah bisa nyong. Ika bisa. Ya bisa. Dandam cangkemnya nyong. Ya bisa. Tuli ora kuwalik. Apa Rika sok dandani cangkem? Tuli nek cangkem Rika rusak, nyong sing dandani. Ya ora tahu rusak. Ya wis kaya kowe. Ya. Iya. Dibawani kayak. Ya. Gunung Galunggung Kapukur. Suarane kaya suling ya, Mak. Jajal bileni maning kepriwe guling. Nyong ora bisa nirone suara Rika, nyong ora bisa. Tuli nyong suara Rika apik banget kaya kowe bisa menggok-menggok kaya kowe. Ya bisa menggok, gari menggok ora bisa. Mau Rika kulina menggok-menggok. Sama. Rika. Ya terus saben dinane nyonge menggok. Ketara wong sing seneng menggok-menggok karo sing jejeg beda. Tuli Rika ngomongnya apa sih? Iya keton, Pak. Keton nek wong sing menggok-menggok karo sing jejeg kuwi nu beda. Terus nek nyonge Rika nu seneng menggok-menggok ketone. Dalan tekan Wanakasian ki pancen menggok-menggok kaya iya. kowe. Terus ya wis lah ora sida diurus. Ajak ki. Ayo. Nyong ora nembang disit kok. Ya nembang. Iya. Mbok pada kecewa penontonnya. Iya. Tuli wong Cilacap cerewet banget ya, Nak. Iya. Gunung Sumedangka tunjang. Hae neng kok, Pak. Ya aja diwangsuli tuli penonton ya bebas. Wong krungu. Iya sinden cerewet banget ya. Anak penonton HE diwangsuli. Talaga sakawayana
gunung junjunan junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan tedi teang Tarim hae ndi Pak ora muni maning Tarim dawaya na ngancik apa kok disinsoti bareng anu nyong ayu banget sih ya Pak ya ya ora mbok lanu ayu disinsoti tuli disinsoti bae senenge ra jama-jama kaya ya men pede ngapa Rika sirik lah kasing sinsoti mbok ora ngancik di negara tuli Rika ngunekno dalane kok nyangking-nyangkingnya mbok nyong priwe tuli Rika ngunekna dalangne kok nyangking maring mbok nyong nyangking maring mbok nyong sih anu apa tulit mau muni mbok ngono ngancik di negara ora Rika mau ngomong apa tuli kari dhewe muni mbok ngono mbok kuwi anu apa ya nek cara Jogja sih apa ya iku to nah to mbok kuwi pada bae karo to tuli kurang ajar maning mbok nyong ki wedok kok to dalang anggere ora ngerti bahasa ngapak ya kayak gue. Ya nyonge asli Jogja ya ora bisa ngapak. Ya mulane belajar karo nyong. Turu nenggonku tek warai. Kapan kiye? Konjur kapan kiye ora turunan. Bar kiye ya ayo mudun. Ya, no, aja kemis ngesuk. Engko esuk apa arep belajar karo nyong tek warai. Ora, nyong arep nambani orisa serak. Oh, ya wis. Wis ana ayahan. Tak nyong arep nembang gisit ya. Iya. Dirampungna tekan rampung. Dina Sunda sudah. Ya, mangga. Ya, rada arang-arang dunekke iki ndak menawa do lali. Ya. Bacidor kahot. Dados. Disandingan gunung gelis rengkak mumerena nunetep kabeng bat mana duh gandeng rongkap tambah mata kemprung di panggung
ngadep kabengbat mandang gending rongga tambah mata Kadung segara reteng sapeting ngareng genek tepak kendang ngajak ngengkelang aduh manis senggat kabeng badurian najan lucu si pesan sampun mbok ayu lembung mbok ayu cangik ya wah ada wonten buntute mboten Mbak kula niku kula ming kepengin nyontoh seragame ngonten niku oh mboten kagungan buntut napa mboten kagungan buntut kula napa mboten niki adem kok soalé oh iya nek mboten adem nggih duka niki iya gandeng adem nggih mbuh tak goleki kok ora ana ya ora apa-apa monggo badhe ngaturaken langgam menapa Mbak Pati Wuyung nggih mawon Wuyung nggih ngagem bawa laran ning lara kuwi langsungan nek bawa wuyung ki sing endi bawane Taman Sari mawon oh Taman Sari nggih kan le wuyung ning Taman Sari no nek kula ajar niki lho mboten apa-apa santai mawon kula sanes sinden kula nggih ajar bilih mangke kathah kekirangan yen pangapunten mboten apa-apa mun iya niki mbiyen do dudu sinden kabeh niki niki sing melu aku niku dudu sinden kabeh niku buruh gendong kabeh ya mulane do pothok-pothok to niku anggere mus-muni kon nggawa kotak ngonten nyot iya mboten apa-apa Mbak mangga nek kumlarengkang sekar lho suarane we pantes dadi sinden kok iya ngono ya Mbak iya mangga nyambar arom ngepeki Taman Sari amameh prono
kaya wong kang nandang uyung. Ya, engko ditibake dangdut slow ya, Mak. Iya, aja kuwatir. Monggo, ya. Nanane mangga Mbak.
sembah nuwun. Kebeles pipit. Nggih. Oh, kepiye kuwi maksude? Kebelet pipis. Oh, alah diwalik to kebeles pipit. Iya. Karang bocah wedok iki saiki nek isin arep nembung karo nganu sok diwolak-walik. Nderek Bu, kula kebeles pipit. Iya, dadi sok Ora dong mandeg ning kantos por. kantor pos ora. Iya. Nah, karepku ya ngene iki lho, Piyai Putri iki suarane ya cilik, penak. Ditimbali ya dalem, Pak, ora. Iya, ya wis. Pinten sik he? Kuwi apa kancamu jejermu kuwi? Oh, Mbak Tatin to. Heeh. Ya sekarang sipate dhewe-dhewe kok ya. Iya. Niku galak to, Pak. Hah? Galak. Sapa? Mbak Tatin niku. Wah, mulane bojone mengkari ndas tok. Saking kurune mergo digetak-getak ning omah. Iya. Tenan. Lah iya. Tahu lho bojone iki cerita karo aku wedi mergane wedi. Mergane apa? Tatin ki rak masak. Ya Mongko jare ra iso masak. Nek masak rasane mbok wah wis kaya banyu segara enak banyu segara no. Saking ra enake. Saking ra enake bojone nganti wedi ki anggere dimasakke. Piye, Mas? Enak banget. Mongko jane dipangan ki ora karo-karuan rasane. Ming mergo wedi nek diseneni. Iya. Masak sing hari kedua ya ngono, oseng-oseng rasane ya ora enak. Ra enak blas bojone ditakoni, "Piye Mas masakane?" "Jos, Bu." Wah, ra ono tunggale. Terus mesam-mesem kae. Kemayu kae. Hari ketiga, ya jangan bening. Heeh. Bojone takoni, "Piye Mas janganku?" "Jos, Bu." Kepruk. Nganggo serbet sirahe. Prok, wong bumbune rung tak cemplungke kok jos. Oh, berarti ngapusi ning konangan. Iya. Aku tahu kon ngicipi masakane Tatin ki diare 3 minggu kok no. Kok suwe banget, Pak? Wah, wis ora enak. Mbah dibumbune iki nganggo apa? Jare nganggo rumput laut barang ra ketami dikerokke kijing. Iya. Ya wis ben. Ayo Mbak Ayu nyekar menapa? Sing kepenak. Ya. Lali janjine? Ya mau bar Banyuwangen saiki diselani sing rada halus. Ya. Lali janjine ya kena. Ya. Ning anu apa jenenge iki bawane Pangkur Semarangan. Oh iya. Oh nggih. Pangkur Semarangan iki pangkur sing angel. Ya. Kok wis nganggo kacamata ya. Sing jeneng kok mripat rusak ki ora nyawang umur. Ya. Ana bocah cilik sing mripate wis rusak ndak tau kacamata. Ya. Nggo gedhekke apa-apa sing disawang. Nyawang tulisan cilik dadi gedhe, nyawang barang adoh dadi cetha, nyawang pulpen sing cilik dadi gedhe. Ya. Aku iki jane wis rusak mripatku no. Oh. Ning mergo aku kaget trauma nganggo kacamata. Mergane aku kacamata memperbesar barang-barang sing cilik kuwi. Bareng aku nguyuh aku melayu dhewe. Lah ngopo? Mas kaget aku. Wuh ana ula aku. Mlayu jrantal. Bareng copot ki normal meneh. Dengkulmu melocot ora. Senengane. Kok rumah aku kaya ana ula mlebu kamar mandi, Bur. Kacamataku sing marahi. Mangga, ya. Karenan marti siwi ya ki hati-hati ya. Sinawang ras kene ora gulu dawa ora kuat mining kita
Ayo nak. Ngampet sih. Terus. Terus. Wis ketok sirahe, terus ya. Sepisan Pak. Hah? Pun lahir? Nggih. Wow. Metune ember. Metune apa? Ember. Lho, wong wedok kok metune ember. Iya. Nek gatus. Mula sinden ki jane nek nglairke iso rasa kangelan. Nek doktere paham, nyambut damel napa Bu? Sinden, Pak. Pun gek nembang. Sinawung resmining procot. Iya, langsung nangis bocah. Ngono ya, Mak. Iya. Ya ngono ya ora ngono ya ora apat ya ngono-ngono banget. Senengane ora. Mentahke dhewe, Mak. Senenge aku. Ya terus. Nah, ngene iki lho. Wah. Piyaine lemu, suarane apik tur ora gelem galak. Iya. Ya wis ben ngarang rupane dhewe-dhewe. Atin kae rupane sing mau nembang gerajakan mau ayu ning ayu-ayune ayu galak. Iya. Ayu galak ki beda karo ayu lembah mana. Oh, lembah mana. Iya. Matno anggere jetem kae medeni engko. Engko setengah loro kae deloken anggere ngantuk kae. Wah, wis. Iya. Sinden ki ayu rak sore ngene iki. Wah, anggere jam 2:30 wis keserang ngantuk kae. Wah, wis elek kabeh. Iya. Ana sing matane merem siji. Iya, werna-werna ya, Mak. Ana sing didegek-degeke bareng karo mak dekluk ngono iki. Aku tau lho duwe sinden tak jak ben bengi mayang ngene iki gegeblak sirahe tiba nang nggon empingno. Apa iya? Krumpiang ngono. Saking ngantuke sajae. Terus Mbak Ayu. Sinupa Sinukarta Mrekretarta pakartining ilmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama gemeng haji ya monggo lali janjine Mas dipun aturaken yuk. Hey.